Assalamualaikum lor. Buli saiki arepe gawe tahu pentol karo pentol bakso. Arep nggawe riyo to Buli iki. Nggih riyoan. Wah, mantep tenan ya. Mantep, heeh. Lah iki sik diapakne iki? Iki sik di ngene, apa iki jenenge diguntingi tahune. Oh, diguntingi. Heeh, marek ning ke diseni baksone. Oh, oke. Iku mau boleh mari teko gilingne lur. Gilingne. Heeh, gilingne. Ben penak ya. Ben penak marek ngene terus gawe lur. Oke. Saya lur ikuti Buli gawe tahu pentol lur karo pentol lur. Ayo. Ayo. Ah, iki lho lur. Babe nyewangi Buli Wih. gawe tahu pentol lur. Delok to kaya apa? Iki lho lur, ngene iki carane lur. Babe iki ya iso lho lur Mas yo ngene lur. Gitu. Oh. Weh, piye lur? Cantik engko hasilnya lur, cantik iki tenan iki engko. Wah, mantep isine akeh ya, Be. Oh, isine akeh iki engko. Ini iki lho enak. mentul lur. Wih. Oh, mentul-mentul. Enak tenan iki lur. Dadi engko pas dicokot sama ngul ya. Tenan. Enggak akeh iki pirang kilo to, Buli? Oh iki mau pira ya kok boleh ngali to lur? Pira be lek gawe be? Koyoke lho mau ki petang kilo. Oh 6 kilo. Ih, Wah, mantep, Rek. Buli lali. Heeh. Iki lur, Piye, Be? iki Heeh. nyiapi dulur-dulur kabeh sok riyaya. Jan tenan lek pedes kuwi jenenge piye lur? Gonggur. Gonggur lur lek pedes go lur. Ya oke. Iya ta. Ditunggu babe karo Buli hari raya. Oke. Iya ta, gonggur ta. Gila. Mantep tenan suguhane ya. Mantep wis. Mantep. Gawe pentol. Oh, ngono ki carane. Oh, cara ini dipletet ini. Oke. Terus bunder ini di Heeh. sendok cemplung nih gini. Oh, Wis ngene iki to, heeh. Ini ki lur ya pentol ala Buli lur. Tapi mbok piye sedulur, paling ya padha ya. Buli gak iso bunder lho rek lur. Ala Buli soalnya. Ala Buli ki loncong lur. Wih, mantap ya Buli. Mantep, wis mateng ki ya. Wis mateng. Mateng iki ketek tintas. Tintas. Oke. Wih, perek. Mateng ya ki, wis kayak kene. Rek. Wih, kemedul. Wah lur, wis mateng ki lho, tahu pentole lho. Wih, ndelok sik. Enak delok ndang sik kene. Wih, jan mantap. Enake dicocolne opo kuwi engko Buli? Kecap karo saus karo sambel lur. Wih, gonggur tenan kuwi. Oh, enak jan sampai gonggur lur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum lur. Iki babe karo Buli arepe buka bakso. Ditungani sik karo babe ya lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka asbatu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo lur, ayo Buli. Babe jemene bakso ini. Ayo lur, buka karo Buli karo babe. Saiki babe karo Buli buka bakso bening. Lah lur, iki bakso ala Buli gak diwehi apa-apa lur. Buwene dikai pre karo lombok irisan. Ngene tok lur, enak iki ngene iki irisan. Nah, nyobe tak sidokne Oh, pe. ngono. Heeh. Beh lur, Lah, mantep lur. soalnya iki nganu Mantep. lur, gawe bakso akeh. Sok riyo iki dorene kuwak be lur. Tenane Buli. Oh tenan karo anu iki ngene iki deloken baksone. Oke. Buwening mek gur lomboke irisan karo pretok ngene iki tok. Enak ngene iki lur. Jadi enak lho Buli Oh, ya. enak tenan iki. Seger pokoke. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ben tak buka sik be ya. Nah, aku sik ngomongi sedulure be. Babe selak luwe iki lho. Selak luwe ya wis tangan. Ya Allah. Lagi tahune be, gak nganggo tahune be. Nganggo lah. Cek boleh sik nganu, cek cerita Buli karo dulur-dulur kabeh. Dadi dulur-dulur sesuk iki ben mara riyaya kuwi. Ya lur ya. Lur, tak icipane sik ya lur ya. Oke. Hmm. Bah, piye Buli? Beh. Oh,
enak seger lur. Enak tenan tiba-tiba. Gonggur lur, gonggur tenan enake lur. Jan tenan kok kayak. Ambek yo lur iki babe jumuk tahu lur. Iki lho lur gandengane lur. Be. Oh, enak tahunnya, Be. Iya sel pananya. Ya, Jan tenan lur, krenyes-krenyes ke lur. ya Allah. Iki sing gawe buli lur. Buli lur. Lomboke dirisi lur. Tuh. Dipangan iki. Rasane sampai ting cereneng lur ning sirah lur. Ngendiku sok goblas kringete ya. Kroso lur, kroso lur, kroso. Monggo. Monggo lur ya. Ayo. Dinikmati ya, Be, buli. Wah. Iya, Le. Wah. Be, karo kerupuk enak, Be. Lagi kerupuk apa to? Kerupuk puli. Oh. Cocok ke himan bakso. Iki gandengane iki. Oh, Bu. Gandengane lur iki lur. Kena gigi pasan kuwi. Kulo panas lur. Melempem kok. Jangan. Berarti lek misale males nyambel lur, terus males gawe mie. Wes ngene iki ae lho bulik ini bakso beningan lur. Ngene iki enak dirisi lombok niki. Tahune cukup enak. Wes kepek karo kerupuk anu. Tak cukupnya enak tahune, Be. Ya wes nang arep. Cukup ya. Tangan ki wis iso resik. Ya wis sah wis sah, heeh. Piro loro ke telu? Siji sik kono cemplunge. Siji sik. Ya wes, heeh nyang. Lur. Kerupuk lur. Enak lur. Tahune lur. Segedean. Babe gak mampu lek gede-gede. Cek tugas sik lur ya. Kecual. Ada tinggal ngono ki ndak ngono kelolotan Jawa soal tahun ya. Bismillah. Aku minta setunggal ya, Buli. Nggih, monggo. Ya. Bahagia lur. Enggak. Oh, enak tahun. Bismillah. Saya gaji kon, Dok. Boleh nih. Ambek Jadi enak. Ndang. Tambah neh le, nyukok neh le. Asli iki. Bukan kaleng-kaleng iki. Ganggur. Iki bakso niki tenan. Bakso niki wening seger. Kerupuk ya lur. Iso aja lali ya lho ya. Kerupuk nang, enak nangnya. Amet. Wah, kerupuk ya ombo-ombo. Wah, lho. Jan tenan koyo anu nang. Koyo banner rombone ya. Kene ngiyup no. Ya tak gini yup ya. Aja lali apa, Buli? Aja lali dulurku kabeh. Sesuk lebaran padha marang ne babe. Mangan bakso. Enak to, Bali? Enak itu? Enak gonggur tenan iki lur. Super gonggur lek iki lur. Iya wis. Wah, Mbok apa ya? gak lho. Coba kan gak. Oh, Tenang, Buli, sing entekne kok aku. Wah, ya lah ya. Iya. Coba kalau wis. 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 Kena nggo sahur engko. Ya, cocok nang, cocok nang. Cocok. Sing arep ngewangi wis siap lho. Wis siap, heeh, cocok. Ki lur klungur ya lur ya suarane kuwi. Kuwi anakku wedok karo anakku lanang kuwi lur. Nang ngarepan lur. Heeh. Gonggur pokoke wis. Gonggur tenan iki nang. Yo wis tenan. Wis pokoke mangan seger iki cak yo, mandang wareg Ya. nabuh gonggur. Ngono kuwi. Alhamdulillah pokoknya wis rampung bukannya bakso. Saiki babe arep beli arep ngombe ya lur ya. Kayak seger. Iso geken tenan. Alhamdulillah lur. Ya ta, wis rampung to bukannya beli karo babe buka bakso bening lur. Keringet gobias lho. Wes lur. Tetep babe ndongakne dulurku kabeh ya, tetep pani sehat, seger waras, tutup posone iki meh bodho lho lur ya. Tetep diparingi sehat, gangsal lancar lan gampang lek golek rezeki lur. Muga-muga entuk rezeki sing berkah barokah lur. Amin. Amin. Wassalam. Matur nuwun lur. Matur nuwun.